Oke bos, iki ndelok bolone kaya panen ini kondisi ini. Wih, lomba mantap bos, kaya ngene iki lho. Wah, iki panen ping piro ae. Itu dia bosnya. Oh, ternyata bisa enak sing panen bosku. Yang kene jam 5:30 bos iki. Matahari ini muncul panas pol bos Papua. Bos 2 bulan nih. Kayak apa bos kok kuntal bos ning ngono. Oh, manuk kuntul. Endi manuk kuntul bos? Assalamualaikum bosku. Waalaikumsalam. Wah. Nah, ya lah iki mesti cair no iki. Saiki sekilo piro, Pak? Sekilo masih bagus ini, Pak. Masih bagus ini. 50 ke atas. Ya. Peh. Ya panggah cair, Bos. 50 munggah, Bos, bae. Ndelok-ndelok kene, Bos. Piyo. Kok panen? Nah, kayak gini. Pi. Ayo ngono lho, Bos. Walah. Peh. Iki panen ping piro, Bos? Ini sudah ke berapa ya? 10 lebih kayaknya. Peh bosku panen ping 10 lebih katane. Ayo. 10 lebih ini. Memang rezeki ya segini lho, Bos. Nah, iki pas musim sawah juga, Bos. Sawah kan iki. Iki posisine Papua Barat, Bos. Manokwari Selatan. Peh, ya kok kaya rame-rame kaya enek wong panen Bos ngesore kae. Peh. Panen, Bos. Tenan mbakne panas Bos e kompak. Iya. Belum pulang, Bos. Lembur, Bos. Baik, kayak ini Bos mana? Ya Allah. Iya. Sawah garing Bos, suka tebernya kayak ini iki sebelah. Baik. Telan Bos, iki ujung sampai kono ya. Ujung kono. Iki Lombok kabeh, Bos. Ha yang ini. Ini lho, Bos. Aku mang yo ora ngerti lek panen ono. Ngerti panen ono ya wis melu burung etesuk. Ya iya dah. Tenan nih. Saya. Rame. Bukan pirane, Bos? Jumat. Lah iya lek omong kaya ning infone Jumat ngono. Golek wong 20. Cuma 10 orang. Beh. Piro sakjane saiki iki bose mbulet ae ditakoni. Nuwakal bose iki. Beh, Bos meskipun bleduk-bleduk kaya ngene iki ya kapan duwe kaya ngene iki? Ayo, duwe kaya ngene iki kapan? Duwe rong jalur ngene wis lumayan. Kaya embuh seneng. Lek wae kaya ngene. Iki calone Pirang anu jalur. iki calon apa jenenge sop tomat. Yang tomat itu tampak nih. Ini lho Bos, petani Papua Bos. Padha ae Bos kondisine. Lomboke. Bayo. Iki arti cukup nih bisa nih. Iya, Bos. Iya, Bos. Jenenge lembur Bos iki. Beh. Ngene iki.
Ngene iki lho bos, ning Papua ngono jek lek ning Jawa sing ora tau rene peh ning Papua apa enak kari ngeduki dhuwit padahal wis padha ae bos. Lah ora obah ya wis ora mamah rene iki ngono. Ning omah, Bu. Nggih. Anake kapan? Ya insyaallah. Mamak sampean balik. Ya wis panggah lek niku. Iki sing mati barang kaya iya jarang. Ora nangis sampean. Lah aku yo ora wong kene kok. Paling yo rada sithik brebes nek wis dilangi ngono. Nah, nek ujung kono kae bos kuwi tomat kuwi. Kono kae. Kene iki yo wis mayoritas tanamane healthy, Bos. Berharap ning sawah yo sajake kaya kurang redokan. Nah, kono kae. Iki musim panen kabeh iki. Kaya ngene iki. Bos. Ndak iya. Iki tak ndelok nggon panen tomat bos genten. Nek sawah modelnya yang ning kene ngene iki bos. Pematange ya wis. Heeh. Pematange rumput tok ini ya bos. Wis paling main semprot to nae iki. Nah, main semprot. Wih. Astagfirullah, kodok bos, saya kira oleh ula. Nah. Iya. Kondisi ini lainnya delok tomat. Delok tomat kok kaya geger kaya ngene piye iki. Gas. Oh, kondisine iki tempate orang Tran. Nah, iki dari Jawa Timur. Lebih khususnya Trenggalek, Bos. Wilayah kene sampai sana itu. Oh, sana. Iki bagane zaman Tran dulu 2 hektar, Bos. Nah, masing-masing satu kakaknya zaman dulu. Lihat-lihat ini. Itu yang punya sing duwe ning kono pas ujung kae. Beh. Iki alhamdulillah pas kalau cabe Bos, cabe cilik mau pir bagus regane. Paling ya 60 70 apa, tapi lek tomat iki rada ndak tek sih, Bos. Tapi iki buahe beh, lah iki parene kaya ngene iki. Iki pare. Lah iki tomate kaya ngene iki. Beh kaya ngene kayak sing duwe. Iki panen ping piro ngono, Bos, kaya beh. Bayi mrana sampai abang-abang ngene iki rada remuk, Bos. Hargane kemarin itu 2000 yang bagus-bagus, yang besar-besar ini dibeli 3000, Bos, ini. Yang besar-besar ini 3000. Bah. Pak. Iki tomat marek kaya ngene, Pak. Iki ilmune apa yang dibagi-bagi to? Beh. Ya ampun kaya ngene. Walu, bosku. Beh. Ngarit, Bos. Iki sawahe. Iku calon. Awal mulane kabeh coklat lho, Bos. Coklat. Berhubung coklatnya waktu itu ya kurang potensi, akhirnya banyak yang dibabat. Beh. Ya ampun iki kaya ngene iki. Marakne melek lek iki. Cuman ya itu tadi, Bos, sayangi hargane rada hancur. Piro, Bos, saiki tomat iki? Piro saiki tomat? 2000. Domales kadung rezeki ngono kuwi yo. Wae apik regane 2000, Bosku. Ya wis piye ya. Yes disyukuri ae. Tapi ngene iki, Bos. Lek pas hargane apik 10.000 munggah ya ora sampe ngene. Wae iki. Ya juarang. Oh alah. Ngene iki, Bosku. Kondisine.
Iki perang bungkus Pak iki. Loro. Loro. Normal Pak iki ndak enek sing mati. Wah, alhamdulillah hitungane Pak. Urip-uripane Pak. Tapi memang buaya. Lah wah tok. Oh. Ada di lahan kedua ya. Lahan kedua iki. Iya. Lah iya iki lahan kedua, Bos. Memang berisik luwe. Panen ping pira iki, San? Panen ping telu. Luwe, Pak. Wisan? Heeh. Beh, Hitungane timbangan. yo percaya lek iki aku. Lek iki panen 3 kali, Bos. Gone, Pak. Ya ampun. Ya sarpien nah ya. Bos iki pokoknya kondisi ning kene yang ngene, Bos. Tani. Ya wis ngaret. Nandur tomat, nandur pare. Nah, nek sawah sithik ngono kabeh ditandur. Lah ngene iki pas tomate regane kurang sip tapi parene kae Pak sing lumayan ning kok ya, Pak. Nah, amin parene iki lumayan, Bos. Ngono iki parene mati. Iku Pak Kartono. Ya awale ya wis kabeh orang tuanya kok trenggalek, Bos. Ngono. Kayak berdarah 3.000. Masa saiki sing apik barang 2.000? Yes, piye nah, Bos. Kedua ketiga ora jos-jos. Tapi delok parine apik, Bos. Parine. Iki parine kok pupuk, Pak? Ih, parine wis dipupuk 1 kali. Salar urung. Mantep iki. Kaya ngene iki lho Bos kondisine iki asri pokoke. Ayo Pak lek ngono. Aku arep ndelok wong panen ki mangkae. Sampe ndelok sawah kok garing isian bane sarep tembus sing ngono. Kondisine iki ya ini iki sik wih asis Bos. Tapi 5:30 nah iki mang. Enak lek ning kampung ning desa wis begini nih, Bos. Jalan-jalan, lihat tanaman. Nah, lek iki bagian rada kurang sip, Bos dhisik. Sebelah iki atos sing ngesor Wirawa, Bos. Sing panen tomat mang, panen lombok ning sana. Iki pengairane. Oke. Nah, pokoknya ning kene iki, Bos. Mayoritas jarang sing 1 hektar utuh ngono. Di sawah semua iki. Paling yo separuh dikeringkan. Separuh di sawah. Paling ya tanam-tanam tomat, tanam-tanam melon, tanam-tanam apa, Bos. Sing rame sekali lagi nih, Bos. Pematang is ini iki. Pokoknya penting air guys. Iso mandek ngono lho. Oke, begitu dulu bosku. Yos ngono ae ki mang dalan-dalane modele ngene iki sing enak ning Papua Barat, lebih khusus transmigrasi. Selalu mengingatkan dimanapun kita berada, selalu jaga kesehatan. Karena sehat itu mahal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Jangan lupa subscribe no bos.